Mbah, omahe sampean ndi, Mbah? Ya panggah to Mas, omahe Mbah iki mosok ya arepe geser. Ora, Mbah. Maksud iki alamate sampean iki undi? Alamate Desa Tales, Kecamatan Ngadiluwe, Kabupaten Kediri. Iki lho tak dudohi ancer-ancere. Ya, ancer-ancere omahe Mbah iki lho. Dadi lor dalan, kuwi ning kono enek tulisane Sibin Cemeti. Lah, ancer-ancere maneh. Kalau sampean delok neng kono ki enek cerobonge pabrik gula Ngadirejo. Omahe Mbah iki oleh lore pabrik gula Ngadirejo. Lek sampean perjalanan dari alun-alun Kota Kediri lurus sing ngidul. Lah engko sadurunge pabrik gula Ngadirejo kuwi enek gang cilik ngetan, enek tulisane Gang Kelinci. Wis 50 meter ke jalan raya. Lah lek sampean kok kidul dari arah Tulungagung kae jembatan Ngujang sing akeh ketheke kae, sampean ngwalor engko oleh lore pabrik kuwi enek tulisan Gang Kelinci. Dalane ngene iki lho, papingan iki lho. Nah, iki engko sampean menggo ngetan. Omahe Mbah iki lor dalan enek tulisane Sibin Cemeti ngono kae. Ning lek sampean kurang paham karo penjelasane Mbah, ketik aja di Google Map Sibin Cemeti. Pasti ketemu.